Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Melanie Vanessa Vira, kula saking Raolas MIPA 4 absen 13. Teng mriki kula badhe maos geguritan ingkang irah-irahan perpisahan. Perpisahan anggitane Melanie Vanessa Vira. Perpisahan sing teka bakal lunga, sing singgah bakal balik mi asal, sing ana bakal langkah, sing ketemu bakal pisah. Perpisahan emang kadang nyakitke, siap ora siap dewe kudu tegel. Tegel nglerakna, sing penting dewe kudu ikhlas. Perpisahan sedih entuk tapi aja berlarut, sebab gue wis lalu emut bae kenangan sing wis bareng dilewatke. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.